Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo Agus Markondel channel sedulurku. Muga-muga rika kabeh nang dibai agi pada waras. Selamat kalis insam bekala. Amin. Ngong, jawani lagi ngenteni kanca batir nang restoran Mbak Rum Kroyaki seperlum resmekna bubar panitia HUT PJRA. Marga, barangkawen wis rampung. Alhamdulillah keleksanan. Ramlan insya Allah bombong, kabeh guru kebasen. Bareng kanca batir wis kumplit, wis pada nyandri wedang, diwiwiti mindo dahar awan prasmanan. Laweh kumplit pisan lure, kie tek video, mbok sinawa ngesup ngemben rika, liwat banjur mampir. Pepek yoy, sambal kecap, telanjen, sambal tomat, sambal tasi, bergedel, ayam kampung, anasin dipepis, diopor, bakar uga goreng. Oseng kangkung, kulit melinjo, godong budin, peluban, jian, nanti bingung arep milih laweh, bulut iwak banyu ya anak. Kia Pak Sakim malah milih buntil karo oseng mulut lombok ijo. Jire Pak Saino, seneng sing amoh, dadi ora kesuwen goli mamah, dilek kepenak. Buatun, Bo Alifah Bu Supri, milih ayam kepes, katan sekang buntala, ya kui godong gedang. Diwiwiti Pak Waluyo laporan, ora kelalen kesuwun karo kanca-kanca panitia, sing wis ngayai tegarian, kanti temenan. Nyambung, bunda atun laporan urusan mlebu metu ne duit, kanti gamblang. Door price dari panitia 500.000. Sing nang kono pada manggut-manggut mudan. Disambung nang Mas Budi pentolan PJRA kebasen, sing isi ngendikan kesuwun maring kanca batir panitia. Banjur bubarna panitia maranggalen di PJRA mengeti HUT Guru Nasional Kaping 78. Pak Ali, gemulyu karong risiki sebelah, nyekel kresek buntel, merga miki ora nerek dahar, Pak Waluyo merebas mili ternyuh. Markondel bunga, madang enak. Kesuwun lur, wis kersa nonton nganti pungkas, thanks for watching.